Kavra San Pindu Kesho Pindu Kesho Lu Bukkara Ye Waduh, yang gaplok ayo. Kurang ajar ini. Kurang ajar sama Bersintan. Wong tua diajar. Dan jenengan iku lho. Kok wis genah langkung kusumo ki wis pacangan kali Nolowati kok melu-melu jenengan. Mbok empun. Engko dhisik Petro. Nggih, Mun. Kowe iki sabar dhisik. Engko gek-gek. Si Gareng kuwi pamikire beda karo panemumu mbok menapa lho. Amarga sapa ngerti? Wong sing lamar Ki Petro lamarne Lengkung Kusumo mongko iki ana siji maneh dudu wong pidak pedaraan nanging putra Nalendra kan ngono to. Inggih, Brajo. Iki Gareng piye? Piye, Ren? Men kula ngeten mawon kersane mboten mbanci ndi mbanci ladan. Sok sinten kemawon sing saged boyong utawi napa niku ngiring calon temanten putri ngangge salah satu galing satrio Bebono Bebono kanggo bebono bareng jejeraimu menose eh perkara nek sabar sabar kowe aja nesu-nesu engko dirijimu tadi pitu pun kula deleke satrio kuwi wong satrio sak jane sak sake apa sing piye satrio ingkang bagus tanpa cacat ora rak ngono cetane nggih sok sinten-sinten sing saged mung kuwi tane nggih mung kuwi ora ana liyane mboten tenan tenan Satrio bagus tanpa cacat. Kula nyumpah. Kepiye, Pak? Paduka sampun pinten kiambak napa ingkang sampun dados saturipun kakang kula Gareng sinten malih satriya bagus ingkang boten tanpa cacat nika lak namung paduka lah mbok inggih kula niku lak abdi paduka kersa paduka sabiyantu dumateng Lengkung Sumanak kula to den kersane saged kedampan kalih Nolowati sakne lho den sing gelem yo nggur Nolowati tok lho den mun Kuwon tulung. Lho iki milih wae kok bendaramu. Apa kurang wong bagus ning Madukara iki? No ingkang bagus kiambakan menapa Raden Janaka. Terus kakung mbok anggap apa? Kakung niku nggih bagus no beten niku rada mlese. Ya ayi. Nuwun inggih Bapak Prabu saking pamotaipun Petro. Sinten to satriya ingkang bagus tanpa cacat menika namung panengahipun Pandhawa. Nggih. Apa ya ngono? Mbok menawi mekaten. Aku dek wingi kae pas Jagong ketemu wong mirip kowe iki ya ana iki. Sinten? Ayo, pengendang campur sari. Sinten jenenge? Jenenge sapa aku ora ngerti. Nek penyanyine genah aku kenal. Wah. Jenengan iku sing dikenali penyanyine kok kendange rapati penting kok. Dadi kowe nyabi. Nuwun inggih. Lah ya wis ayo padha boyo matur nuwun sanget. Kula tak ngantungi tata-tata dandane anak kula. Thank you.
semubang iwang aruno kati netraning kang korapo sabtaning kukilo ringkani koro Ternane ngabdi manyu kena ing citra. Dursasana Kartamarma Aswatama. Nggih, wonten timbalan kula. Kirang setunggal. Kula citraksa. Citraksa apa citraksi? Cang namun aku bubar wae ning ngene karep. Nggih. Lah lesmono ning ndi? Waduh. Ning ndi, Mas? Aduh. Tempune lho. Oh, wonten niku, Mas. Bocah gemblum. Der. Lah, niku. Apa, Bos? Bos ta. Rene ngger. Madun. Kowe pengen dawuh apa ora? Pripun yang kabur kamu salalipun? Iyo mesine entuk asil to. Asil. Entuk asil. Kelongkas rapi. Mesine kowe rapi to. Entuk asil ning aku nganggo padu karo Petro iki to. Lho kok sakitnya? Jebul anake Petro kuwi yo seneng karo anake. Dobel. Dobel kados pundi? Sing lamar dobel. Anake Petro. Kalian. Kalian kesemono. Wah, aku mau padu karo Petro. Petro tak ajar, tak antar. Wah, mancing gulune. Iya. Petro sambat. Ampun, ampun. Tidak ibu-ibun, Mat. Beh, tak ijia. Ini ku Petro E wantan mundi, Petro E. Beh, Petro E. Neng kene, neng isok. Ten ngandap? Neng isok. Aduh, ku ita-ita. Kenapa, nih? Beh, Petro E. Petro E. Petro E ten ngandap. Cepi, dengan Petro E pun. Petro E ten ngandap. Ita-ita. Ita-ita. Oh. Ya ora kaya ngono to men pamak. Tiangmu kuwi ndang-ndang. Lu caret lantan. Batai kancak terus aku dipisah karo garek. Pisah kalian. Dipisah. Lah niku sing mimpang sinten? Eh. Lah pas dipisah ki mau. Nggih. Aku didak-dak Petro Genti. Saket. Lah aku dilimpe. Oh, nggih. Okay. Wah, aku kempis-kempis terus pisah meneh karo gareng. Neng kono komplit. Semarene Petro Bagong ya. Gareng ngekei bebono. Kudu mujudi satrio kang bagus tanpa cacat. Anggil bebono. Iya, satrio bagus tanpa cacat. Aku langsung lepat pamit. Loh. Napa sampun wonten bayangan? Neng kene wis enek. Sinten? Sinten to, Mang? Citra. Kulo.
citra iso kuwis bagus tanpa cacat sing duwe sanggar pratama. Apa rangi gapita? Gelaros panci wonten sanggar pratama budaya. Elak elak niki. Bagus e nggih, bagus kowe, Man. Nek perkawis cacat niku lho. Bagus. Nggih, ras bagus. Cacate ning ngendi? Nek eneng cacate ning ngendi? Menawi to saking pucukipun rikma dumugi jempol. Niko pancen boten wonten nanging menawi ngendikan Cobi Paduka dan Cobi dipun tani nggih citra so kulong wonten biar ora itu nyaman man wis nemu iki ambyar ambyar. Ya mengko ora sah kon omongan. Mangke paduka ngaten mawon. Ora sah omongan. Pokoke mantuk karo gedeng mulai. Gedenge biasa wae ora sah ngedeng. Oh, cacate ketok mantuk. Yenge. Wis ora kuat ngempet dawuh. Nggih lho, yen ngono ayo padha ta. Sulit sarirane
kadangku Petruk dino iki masrahake calon penganten Rio. Sinun Prabu Kresna bengi iki dadi tukang pasrah. Ayo. Ayo pisan-pisan. Nggih, matur nuwun lho. Tak pasrahake bisa enggal kagaupake kelawan atmajamu si Nolowati. Wis ngono tok. Cekakan iki. Ayo, jaman saiki iki ora kena. Nyon, sewu won. Blangkon kuwi nek nyileh nang ndi ya, Bang? Lha piye to? Iki kurang piro to, Dek? Mbok sing bener nganggo blangkon. Iki gedhe lho, Celuk. Iki ukurane 57. Lha sirahmu 56. Ora gedhe to? Kita ditompo ora. Lho bebonone sampun wis lho sampe gosar. Dhe atus bagus lho, Dhe, mosok ra sida, Dhe. Iki lengkung ta? Hah? Iki lengkung. Aku parang kusuma. Lengkung kusuma. Eh, matuku wone mergo bagus dijoto semau dadi bagus. Tak joto sine dadi elek gelem. Aja. Mosok kelih dadi kok tak dandan meneh. Menawi sampun bebono sampun dipinangkani. Oh, yo aku wedi iki ya. Aku bisa pisan ning rambe tenan. Kok yo ora enek sing maslahke yo niki. Sing opo? Oh, eh. Apa aku sing maslahke? Lah iki lek, Cuk. Wani kira, eh. Ana, ana pasane. Moh aku wis mayungi mbah kok. Ayo batune gandeng seranane wis jangkem mestine wis tekan titi wanci gaupeng pengantin rak ngono to. Menangkaten kula tampi. Iya, ampun aja enteng e. Rapi omong, pas ramanten iki gasa kesuwen, Pak Serang tak pasrano. Yo wis tak tampi. Lho ning sinun. Aku karo Petro kan wis sobe. Dadi ru. Lah anakmu Nolowati. Oh iya. Lah sing kongkon ngerek sapa iki? Niko. Kok ya sing cinta to? Dadi, rek, Dik. Lah. Dudu kowe. Oh, dudu. Kadhe Janaka. Janaka. Selak kawangen. Ayatono ya iki. Jas wae potongan. Sing linci papane, paesane. Tak kira irunge. Piye? Dilengkung endi? Kae. Kae lho. Oh, lak siti. Iki kan ana bojone omalah. Kae iki lengkung. Ki abet, tapi lengkung, Beb. Wes, Beb iki apa? Bebek. Tapi sayang, oh, sayang. Loh, dielek kene ya ora apa-apa aku iso. Aja. Aja iki lelek apa, Bang? Aku ndak ra metu kok. Wis nyewa larang-larang ra metu. Wis tak ono-ono dhewe kene bocah. Piye, Beb? Dadi bagus to, Di. Alah, bayane. Iki langsung ayo. Lho komen ndarok. Kuwi ya sing rada sopan-sopan. Iya, Pak. Lajen pripun? Ayo, Ben. Yo digawe kowe. Ora. Anakmu ki saiki umur piro saja? Ora tekan sampe pancen mos temeko umure kuwi ya oleh. Ya pun pancene ngedu. Ngedu rasa tresno.
Ayo kok iki ketuan apa kecilian? Ora rumangsamu kaya isih bocah banget. Oh. Pirun gareng ya. Pancen. Nono gareng. Lha wonten dak. Gandengan wis tumeka adyaning mangsa kala ayo padha dibayangkan. Monggo kula manut. Sampun dumugi wayanipun mangsa kala kemarahipun. Tenang yo, Le. Tenang. Wow.
kira jebeng. Kulo engkong sumo iwon tambahin panges tu. Ora liwat among penges tu. Ora kesno. Iso kocak lu sih. Ah, bebas di sekolah apa? Wes dengi wes metu kok tenan. Wes dengi. Wah yo, sinuwun jan apa komplit. Kok oke banget toh ini? Loh aksennya sudah setengah sebelah saya. Apa yang kemujeng jeneran itu? Sun, lo nyentang bayang panis toh. Yang cakar oleh kau pinta panis toh nimu bawet salawas nolorati. Abab mana?
Wah, yo kecing tenan kok pantene. Apa iya toh? Biasanya nek semaput dilus-lus karo bojoku kok. Wani. Endang cepet. Dalu kok ana. Elatan. Rada. Bali nama pisan kas. Ampun jauh. Jauh karo sapa? Lengkung Kusumo karo Lengkung Kusumo. Lengkung Kusumo kuwi anake sapa? Truk kantong bolong. Wingi wis dijahit to. Wis ora bolong, Bra. Wajik tuane Jawa. Apa kuwi? Kalah dhisik karo Lengkung Kusumo. Nah. Kados sanese mawon. Jenengan mawon. Lho. Kuwi jatah eyang. Tak kira kaya klambi wae silih rono rene. Bojoku kok sing wis tak belani. Oh iya. Ayo menang bae, Pak, bojone. Aku ya matur nuwun lha. Iki lho. Ora meso kelepasan aku. Cetane Lolawati wis kamengku dening Lengkung Kusumo. Nuwun iki. Terus. Ya ambeke mawon. Kowe ora nesu. Lon, ora nesu. Kula mboten saged nesu oleh. Ora iso nesu, ora nangis. Mboten saged nangis. Melu aku. Napa? Gelem kalih sampeyan kali sing gelem kalah. Mula kang saka kuwi